Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman kelas 3 semuanya. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan dan tetap semangat dalam belajar dari rumah. Nah, teman-teman semuanya, masih berjumpa lagi dengan Ustadz Wawan dalam pelajaran bahasa Jawa. Baik teman-teman kelas 3 semuanya, tujuan pembelajaran mapel bahasa Jawa pada pertemuan kali ini yang pertama, membuat kalimat dari kosakata yang sudah disediakan dengan baik. Kemudian yang kedua, bisa menemukan kosakata tentang makanan tradisional dalam tabel yang sudah disediakan dengan teliti. Begitu ya teman-teman kelas 3 semuanya. Nah, konco-konco kelas 3 kabeh masuk ing materi kang kapisan ya kuwi materi pembelajaran. Nah, konco-konco kelas 3 kabeh, daerah kang ana ing Indonesia duweni khas kang maneka warna. Ya kuwi basa sing digunakake, busana sing digunakake, lan uga makman. Nah, makanan kang ditemoni ana ing warung utawa toko biasane nyediakake salah sawijining makman khas daerah kaya sego liwet, gudeg, rengginang, ceriping, pecelan, rendang. Nah, makman kan ana ing daerah-daerah kang maneka warna kuwi uga didamel saking proses kang beda-beda uga. Ana sing digodhog, ana uga sing digoreng, ana uga sing didang, lan uga ana sing digaringake. Nah, anane makman warna ana ing daerah kuwi nandhakake kanyata daerah-daerah ana ing Indonesia kuwi pancen melimpah ruah lan ngabuktekake yen negara Indonesia negara kang duweni maneka warna saka kabudayan lan kudu dilestarekake dening masyarakat Indonesia. Guna kanggo lestarine generasi penerus ya kuwi kanca-kanca kang saiki isih golek ilmu kanggo masa depan kang apik lan becik. Nah, mula kuwi kanca-kanca kabeh kudu iso lan ngerteni tembung-tembung kang utamane karo wacan ana ing dhuwur lan uga gawe kalimat kang nggunakake tembung-tembung kang bisa kanca-kanca krungu ana ing kauripan bendinane. Contone ya kuwi dalem, mundhut, diwarai, dipesusi, rampung, lan dipatosi. Nah, kanca-kanca kelas 3 Ustadz Wawan lanjutke. Makman ana ing daerah-daerah kang ana ing Indonesia kuwi maneka warna lan uga duweni jeneng makman kang maneka warna. Kadang jenenge makman ana ing daerah siji lan sijine beda, nanging jenise makman padha lan duweni khas dhewe-dhewe. Nah, kanca-kanca kabeh kelas 3 minggu wingi sampun ngerteni apa maneka warna makman lan uga kanca-kanca ngerteni kepriye carane gawe makman kang ana ing daerah-daerah kanca-kanca kabeh. Kanca-kanca uga iso gawe cerita kang ana ing kaitane karo makman kang kanca-kanca tau maem. Coba kanca-kanca yen isih eling jeneng-jeneng makman ana ing daerah-daerah kang ana ing Indonesia, kanca-kanca iso nemokake makman jeneng makman ana ing tabel kang disediakake dening Ustadz Wawan. Nah, kanca-kanca kelas 3 kabeh, iki ana contoh piye carane gawe kalimat sing apik. Ya kuwi ning kene Ustadz Wawan contohke tembung dipesusi. Nah, carane gawe kalimat piye? Carane gawe kalimat ya kuwi beras dipesusi ibu sadurunge dimasak dadi sego. Nah, kuwi contone kalimate. Nah, tembunge sing digawe ya kuwi dipesusi. Nah, kanca-kanca mengko iso gawe kalimat kaya sing dicontohke Ustadz Wawan. Ngono ya kanca-kanca kelas 3 kabeh. Nah, kanca-kanca kelas 3 kabeh, iki enak tugas
Siji yakuwi gawenan kalimat saka tembung jumlahe 6 iki. Nah, sing pertama yakuwi dalem, kaping loro diwarai, kaping telu dibesusi, kaping papat dipadosi, kaping 5 mundhut, kaping 6 rampung. Nah, kanca-kanca kelas 3 kabeh iso nggawe kalimat saka tembung 6 iki. Nah, kanca-kanca kelas 3 kabeh iso nulis jawabane ana ing buku tulis utawa ning selembar kertas. Aja lali difoto lan dikirimke Ustadz Wawan. Ngoten nggih kanca-kanca kabeh. Nah, kanca-kanca kelas 3 kabeh, iki tugas kang kaping loro yakuwi goleki jeneng-jeneng makman tradisional daerah-daerah ana ing Indonesia ing tabel ngisor iki. Nah, kanca-kanca kabeh golek ana 5 jeneng makman tradisional ana ing tabel. Nah, kanca-kanca iso maca tabel kang ana ing layar. Sekian dari Ustadz Wawan, kurang lebihnya mohon maaf. Akhir kata Ustadz Wawan mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.